Ronda ketok. Ya dolan isanya. Negro nyanti negro. Lah amat ora teko jangkeme janggutmu. Lah. Jaluk tolong blek. Piye? Jeru. Lah jodan. Lah nganti lolong tak. Lah kok. Kain kerapa aja iso nopo. Mekor ketok di AC kaya pelampung. Kaya pelampung. Thank you.
Ini ora sah diseleksi lek kono, langsung dicethuk ngangge keranjang. Cilikane mesti eneng kok ning kono digua kono. Dek kapan nanti limbah ne karo aku kok. Ora masalah kena pelampung. Pak Suja sing dhuwur ora butuh ancek-ancek kok.